J Gede Gede Kotor Panjenengan Mas Gadi ingkang wonten Bongso Wetan Mekati Gresik. Ya selamat malam buat arek-arek warkop maju mapan ya. Yo khususnya buat bos Matasim. Buat teman-teman bos Matasim sing dalu. Mbok menawi tasik wonten kedai atau warkop maju mapan. Malam menonton live streaming Mas Gadi. Malam buat Mas Slamet yang ada di Banjar, Sumber Banjar Beluk Lamongan. Buat menonton live streaming. Salam kanggo sedaya penggemar tayub sugeng dalu. Kalih kangge Pak Mur Jalin. Sebenarnya mana kaki Pak Mur Jalin. Menika salam saking Pak Alfa Penjalin ya. Pak Alfa Penjalin. Cerit. Pak laki ceritnya mulai Pak Dimas balik naik. Pak Tun sambangan modo Pak Kolim. So Pak Guru, selamat malam. Pak Dimas RT Ngambon. Salam kaki Kang Putro sing dadi panitia sedekah bumi Maindu nggih panjenenganipun Mas Dimas. Pak RT Ngambon jere mulai sing dalu. Delok kok mulai. Asik. Ala kadur ala kadir. Buat yang punya nasi goreng Pak Man Kambangan sugeng dalu. Pak Man Kambangan sekeluarga selamat malam. Iki
boyo sak dina kumpul aja gawe kelak diwa mas apa wetone nganjuk saben dina kumpul dik iya mas neng siliramu kok malah jolak jaluk pekel dik kene iki diwot bang mas Jojo aja rame-rame saben dina kumpul pastine ya kudu nang sayang iso awan ningu mbah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miturunggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti kliya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencelok ning ngepang kegedengan tak reni saka katowan sarwa ngoceh dhewe ning ngeleh pleclokan belok kae tak suwon baca ngecek padha kuning agawe pikirku pusing celeret ireng tak sawang tambah manise bunga yen kelakon nyanding slirane ora gampang atiku kliwat liyan yen si bodyan andutun mati kebranan ora mokam atiku sen saya tutrung tak seranangi sun pikas mulut ing bendo